Gusti Kang Winur Sita Kecapa ingkang kinarya sinambeting cinarita ing lenggah wonten ing Madukara Raden Janaka ingkang semanten nimbaliken putra Gatotkaca tanpa wonten kawula kang sowan. Anjrah lir sang puspitorum katiuping samirana pungas gandaning Sekar Gadung Atmaja kunggir Gatotkaca aja kaget kuluk tak timbali paman pepunden kula sangat anggen kula kepengin mangertos menapa ing minangka dugitan penggalih dene paman nimbali dumateng kang putra pringgondani tanpa kanyana-nyana sumurpa kula yen negara Ngamarta iki nampa bebenduning Jawata akeh para narapraja ing kepara tiwas akeh para narapraja ing rumangsa cupet ing penggayuh kabeh kahanan kang nyolwadima bisa tata tentrem menawa pinter mboyong putri wanyu saka ing
Garba Sumundu ingkang kasih Dewi Indrawati ya Purwati kula niki nanging ora ana para putra-putra sing kudu palakrama mongko yen ora tumuli diboyong ora wurung kesuwen negara Ngamarta bakal dadi Karangabang saking resel paman kados pundi kula aja wedi kang malah jeneng sira sowana ana ing kraton Garba Sumundu ing calon badhe diundhapaken sinten paman aku paman piyambak badhe palakrama iya kang isine mungkin ranggayuh ngatentreman kula yen mekaten kula maringaken menapa srana ing kedah kula caosaken pusaka keris dapur kalawisani taosna pinangka kanggo paken cengeng rembug iki kotori sang Gatotkaca kene nampak arga suta mangeling ana aning telenging ngaloga kejawi saking menika paman ingin putra nyuwun pamit kepareng bidhal sak menika daya saged boyong putri sing ati-ati Gatotkaca mangkiat kurta sang Gatotkaca nampak sigra ngambah ing Jumantara mulat mangandhap tumingal Prawadyabala ngawangga tumiyo saking akasa sang Gatotkaca miris sang Adipati Karna kowe kuwi angger muni timbali maratuwamu ngletek ya ora metu-metu sing nunggoni nang kene nganti jenggut sing ana kono ora lunga-lunga ki kowe diparingi wejangan apa mboten pun ngendikani menapa-menapa jak darena apa mboten kok ora ngerti sing nang jaba ngono lho nek upama darena ya kepenak ngono soalé ngono jero metekut ora berdiri sing jaba wis ben ning mboten lha ana apa ingkang dipun penggalih Kang Makna Pamancana kuwi kawontenan ing Kraton Ngamarta ingkang wedal menika nampi cobining Jawata ing Alengkung. Oh gegebluk iki ndri iya men dipenggalih sing sepuh-sepuh
men dipenggali sing padha pinter-pinter kaya awake dhewe iki tiba enom manane mingkarek monggo apa-apa rusak monggo prau ambles monggo sing kagungan penggali lan kawicaksanan iku sing piyai sepuh-sepuh mekaten iki mongko iki srana ngamarta tentrem kedah mboyong putri Wayu Dewi Indrawati lan Dewi Probawati. Nah, rak ngono. Paman yo ngendika bab kuwi. Mekaten. Lan saking ngene Gandeng rikala dirembug kuwi manteni sing calon kanggo gawe srana. Mboyong putri ki ora ana. Kowe wae po? Boten. Mangket nek diajeng pergi muring-muring. No Kang Mas Mas ora iso. Kowe iki ngerti dhewe aku Mbak Ayu kalah ta kadang. Ngono apa wae kepruk temenanan ya. Oh, lamunane kuwi. Lah menika ngaten ingin badhe palakrama menika malah paman piyambak. Paman Janaka. Inggih. Wah nek ngono seben. Waton bibi Sembadra ora duka ora apa-apa. Ingin pun dawuh nglamar kula. Lah ya dilamar. Sampeyan ngaten Gandeng kula kalian Kang Mas Antarja mboten pisah. Monggo Kang Mas kula kan panjenengan nglamar putri. Panjenengan minangka seksi sak wanci-wanci wonten menapa-menapa. Ayo tak tulis. Adikku di suwe ora tau ketemu kangen pun Kakang. Padha slamet Gatotkaca. Nuwun pangitun Koko Prabu kados manggih Raharja. Sembah bekti kula kunjuk. Ya pun Kakang tampa tiba padha-padha. Lah Dimas iki mau arti ndak ana ngendi lan saka ngendi? Wangune kok kaya wigati temen lakumu. Malah ingin badhe nyuwun prisa menika kula. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi kok rada nyolowati. Oh iya. Mestine yen pun Kakang Waloka Dimas Gatotkaca ora bakal kelakon kok muni ora bantu. Mesti bakal mbiyantu. Inggih. Abot-abote aku didhawuhi Rama ditangisi adikku Samba kepingin bakal palakrama kelawan putri garba semundu ingkang kekasih Dewi Indrawati. Mongko Rama prisa
yen pitukoning manten putri kuwi pusaka werna 3. 1 senjata cakra, 2 keris kala misani, 3 mutiara sasodane wari. Lah pun Kakang wis digawani peningset. Senjata cakra pinangka kanggo kekancing rembug. Dimas pun Kakang bantunen. Ayo padha tata-tata nglamar putri. Kula badhe gadah perlu piyambak. Lho. Perlu apa? Abot-abote ditangisi Maratuwa. Kepengin badhe palakrama kalian pun Dewi Indrawati. Sapa? Paman Janaka. Kula pun dibetani manjer pinangka peningset duwung kala misani. Ngene ditakandani ya. Yen Paman Janaka ngono sepisan wis penjan sepuh. Sing angka 2 garwane iki ora mung 2. Akeh sing ngladeni Paman Arjuna. Mula tak jaluk lilamu ya Di. Kuwi men kagem adikku Samba wae. Paman Janaka ngalah. Tak kira tumrap kuwasaning wahyu. Tumrap kuwasaning wahyu ora ana bedane. Lenggah ana Ndrawati karo lenggah ana Ngamarta kuwi padha. Karben lenggah Ndrawati wahyu kang wujud manungsa. Paman supaya ngalah ya Di ya. Sami ngaten kemawon. Sisan sing ngalah Kang Mas Samba sing urung tau apa-apa. Ngesake yen Paman ngantos kagol menika mangke kados pundi kawontenanipun Paman Arjuna. Kowe kira ora edan lho. Lah nek Paman to wis kagungan garwa sampun. Lah ben ngalah mboten saged. Maling ngawon Kang Mas mumpung durung duwe. Mingut mikil setija kang muwus-muwus. Mulat manuk katon magulingan. Aning inggiling taman madu gondong Garukaca kula Kang Mas yen kena tak prenggake becik ngalau putri bakal tak jaluk karben kanggo adikku yen saged Koko Prabu ngawon putri badhe kula saosaken Paman Janaka. Iki murung-murung kriwikan dadi grujugan. Perkara sepele iso dadi kerengan. Ora apa-apa, kerengan biyen ya mungsuh saking wala ta. Bareng mati babu. Ayo, ayo.
Gumang rakiting nawasa sangka macarana jagatnya kinarya momong salirane ingkang ana apa Dimas meh Arkantaka jeneng po Kang Mas ketiwasan sebabe kula pinanggihan Koko Prabu Ndrakasura jebul menika pun nutus kalian Wa Prabu supados nglamar putri wonten garba sumundu didhawuhke karo sapa Kang Mas Samba wis duwe pusaka senjata cakra mekaten ya saking ngene di sedulur urusan sing pokok awake dhewe gayu-ayu setija dudu tandingmu tak tandingane langening ngaryana gelar pandamuncar Wanudya utama angantara ruminggu sumo Saking Wiyati
sebet biar lain kono tolak punika warnanira ing Kahyangan Dresila Geni nanging senajan to klebu Kahyangan Dresila Geni didi papan palangganipun Sang Hyang Brahma amung putra wayah ingkang nglenggahi kahyangan kasebat awit dumunung wonten pengkeraning kayanganipun Sang Hyang Brahma ingkang wasing kono ingkang putra ninging pinarian peparap Bathari Dresanala apa dene Sang Bathari Dresawati kekalih ingkang wusak rembag ngembat kawontenan kayangan ingkang kasebat Dura Semana denadhep ingkang putra kekalih ingkang turun saking Bathari Dresanala satriya ingkang ngdugal parisan ingkang kekasih Raden Wisanggeni ya jajal Sengara kanthi kadang taruna ingkang pinaringan kekasih Raden Wisabrata Dura Semana ngempalaken para Panakawan ingkang den anggep iku pusakaning para dewa Ki Semar Badraya Nalagaring Petruk lan Bagong katungka piswanipun Ragil Jodipati Raden Antasena Bathari Dresanala prisa ingkang putra Raden Antasena sowan kaget kadura kawekasan sesarengan marang abdi Kirah Kanthong Bolong ingkang nembe kewala kautus sowan ing kraton Garbusumana kepareng lucitaning driya kang kawijil Eyang Badranaya ana apa Dresana menika kang putra Antasena sowan menapa kang wayah Antasena sareng putra Kanthong Bala syukur coba ditemoni sing apik-apik mengko nek wis rampung njur kepiye oleh-olehane Petruk diutus ana kraton ngendi ku mau Garbusumana pun ngistakan dawuh ngake
Den Prayitna Risang Mohayati Sawusnya Sumeti Mungging patrabaan tenguani ngali wijiling sasangka sangging arganing arti karnaning tiasalon angandika Darsawati nun wonten paring pangandika Kang Bu putra-putra kabeh padha sowan keparlajeng kula paring pangandika jur paduka Kakang Bu ingkang wasi anak kula nang garwi sangkeni apa Bu ora nyono babar pisan pisuwane abdimu Petruk kantong bolong bareng karo Kakang Mantasena aku iki mau ora nyono babar pisan lan juring atiku iki ngresi lho kaya-kaya iki ora rumangsa dolanan kelut kok kedayan wong edan jajal bidang Bu Truk sing dureke edan kowe apa sapa Ndara Antasena kuwi kok aku. Naku to ora edan. Mung gendeng nek Petruk. Nggih, Antasena padha Basuki kulup. Nampa pangestune Ibu Dresana slamet ora ana alangan siji apa. Padha Basuki Antasena. Iya, Bu, tak tampa atur sungkemku tampanono. Iya tak pundi rak iya do slamet to Kakang Bambung pamujimu ni kaya slamet ora ana alangan syukur binagi sewu kula ngaturaken pabekti Kang Mas Antasena yo tak waras terus pundi Den tak waras aku ndadak nganggo tak aja tok jak geguyon to Le. Kuwi piyayi ora kena kepidak layangane. Sugeng to Den, waras kaki. Pangestumu, nggih. Kaki rak do slamet to. Wilujeng Den.
syukur gareng yodo selamat nggih wilujeng Den ya syukur Petruk doaras Truk nggih wilujeng Den syukur Bakung ya selamat syukur sama kekira Wan Budi ayolah ora-urung disyukurke mbok ya mbok garenge tempel yo syukur kejaba saka iku Petro nun rikala semana didhawuhi karo Kakang Mbok supaya nglamar enggal aturna paran kang dadi oleh-olehmu. Coba Petrus siaga tata-tata atur sing kanthi patitis. Ana ngersani Kanjeng Ibu, nggih. Matura Petrus kepiye kang dadi kedadiane nggon nglamar. Ngaten. Kepareng matur dumateng kersanipun ndara-ndara kula sedaya kemawon boten kula wiji-wiji. Iya Petrus. Kok gratiku kami iya Petrus ki karangku ya kalebu ndara kowe. Nat kula semanten anggen kuswan wonten kraton Garba Sumundu. Nun sewu bab sesarengan menika mboten kula aturaken. Sareng kalian sinuwun mandura ning mboten perlu dipun gatosaken. Ing wigatos menika calon putri anggadhahi panuwun. Iya apa sepisan pusaka Ndarawati senjata cakra. Ing angka kalih pusaka Madukara keris dapur kala misani. Ingkang angka 3 mutiara sesotyaning wari. Ingkang mekaten kula semanggaken ngersanipun Ndaraden Ayu Betari Dresanala penuwunipun calon kang putra mantu. Manodya utawa nggambar ruming kusuma sawang lukaturang gendrih manis gendrih manis yen pancen mung mengkono kang dadi pamundhute apa ora jeneng gampang ya ta Petruk awit pusaka kasebut wis ana ingkang kagungan mung kan siji mutiara sesulang ware ora bisa dipestheke sapa ta sing kagungan. Ngene Bu aku tak matur. Aku swanana ing Dresna kene matur kesan Ibu Dresanala. Sakwise nampa aturku aja kejot penggalihmu Bu. Aku mrenemu jane bareng karo Kakang Gatotkaca. Ditimbali ana Madukara. Dikersake marang Bapa Janaka. Lah ana wigati apa pangeran Janaka? Weling ro aku aja mung ro ibumu. Kakangmu Gatotkaca kon rene. Negara Ngamarta bisa tentrem bisa mboyong putri Wahyu. Dewi Indrawati ya Dewi Prabawati. Pinuwun mengkono mau Bapa Janaka ngerti. Nyuk nimbali Gatotkaca kang isine didhawuhi nglamar ana kraton Garba Sumundu. Lah mangsa bodho Bu. Dadi penuwune adiku sing Wisabrata iki bareng karo Bapa Janaka. Anakku lanang nggih rasah sida para krama lahir.
puneng kiweng kara kingken ler mangos kang layani ilang denyo mamanise Watono layu umelku cemranyo mratani mring sariranipun meles denyo ludira kawang-wang gegono Bang Sumira anakku lanang Wirwisabrata wis ora sah palakrama wae bebarengan karo wong tuamu mongko pitukane kuwi pusaka sing ana astane wong atuwamu Wisabrata aja tok tangisi anakmu Drsawati musaken sanget kakang awit gagal anggenipun palakrama wis anggeni apa Bu upama kedaden kowe ngadepake wong tuamu wani apa ora nek liyane Bapa Janaka mbok wong Amarta kuwi maju bareng karo atiku yen bapakku ora wani wong kuwi bapakku sing ukir jiwa ragaku Kang kupingmu jerengen satriya sing duwe watak kaya ngono dianggep kuwi iki wong kocruk kuwi ngerti sopan karo wong tuwa ngajeni prandek puna kowe karo bapakmu ngenyek lambi kene omah tawon mah ana madunik aku kok tok amu kurang ajar bapak kurang apa lek aku ngajeni karo bapakku reng takonono lho sing ora gunake ya bapak kuwi tak ajeni ora gelem. Ata kapake. Atak obong-obong minggat. Apa wong warang kok obong-obongi kare-kare kamu. Ya wis saking ngene bae yo nggih wis susah palakrama. Yen kula mboten palakrama mboten napa-napa. Ingkang kedahipun lingsem menika Kanjeng Ibu. Yen ngantos gagal kula menapa mboten lingsem. Upama sejene karo Indrawati trimah pejah yen mboten kelampah kalian diajeng Indrawati jagat kepiye jane anakku yang nganggur jane ora gelem. Oh iya Pak, lanja ta wong gede. Sing endi wae. Wing kare takon milih apa sing rondo apa sing yen cangkem elek banget. Kowe aja nangis. Diajeng. Wisabrata wonten dawuh. Upama ta gagal nggonmu palakrama mboten menapa-menapa. Yen kula mboten dawuh kalian pun Condrawati trimah pejah Bu. Duh piye nggih. Bagus kang rinengga busanane Risang Parto dinulungang tameng
dasih Bu Ibu Dersanala lan Dersawati apa nggih Rantasena ana apa nggih ora sah tok tangisi adikku bakal dadi manten pitukane mung ana petulung perkara senjata cakra keris kalawisani ibu rasa mikir sing golek aku mutiara sejane warih ibu rasa menggali sing golek aku Kang kowe kira ora kumat to njur nalarmu kepiye coba yen keris genah sing kagungan bapa senjata cakra sing kagungan Wakresna kok dadi celemongan senjata cakra aku keris aku mutiara aku sing tak dasar apa ora usah cerewet nih aku rokanan kau mangkin ki anane pikir kowe getir-getir rasa semangat sing pokok pengestumu tak jaluk tak mangkat tak golek katon sang kadalarung nyikata sang pinarwasa Ibu apa nggih apa ya tok gugu ing atase mungguneme Kakang Antasena ampun kaya koten niku Rakamu Ndara Antasena niku yen ngendikan kaya sabda Pandhita Ratu angger duwe karep lan menapa sing diucapake niku cok ketrima nika rakamu oh iya Kakek iya prayogane saiki kepindah ngaten Dersawati kula kaki kowe tunggu kayangan men Mbak Ayumu sing temandang semangkah ngrabekke anakmu tinggi lo semanggaken Kakang wis aja melu-melu Ndara Wisanggeni ngombyongi keng ibu mangke sing ngomong kula iya Kaki Ndara Wisabrata kula kowe disiya kancamu para pengecut-pengecut Gareng Petruk lan Bagong sing perlu jujuk ana kraton Garbusembulu mangke sampean do tekan kono putuku Antasena wis teka bisa kelakon malah wis oleh gawe tak pikir-pikir kok bener Ndara Antasena jaman semono ki aku ya kondhangake Bagong mangsa iso rabi ora bakal kelakon wong kae wedi lho wong wedok ya nyatane saking dhuwur lho ning kowe diutang gong diutang apa jereng kelir wis wis jereng kelir wis dekor amun ke dekore kok kula nyuwun pamit Bu sing ati-ati Subrata
sangger wisanggen. Apa, Bu? Adimu wisata. Nyama. Jenengmu nyama men. Heh? Piye? Jenengmu nyama. Ora patek krungu aku. Oh, nih. Nah, jenengmu nyama. Oh, aku. Heeh. Petro. Hah? Petro. Oh, iya. Wong ngono. Ora apa sih? Kok jenenge Mondo Bunyi. Waton. Tak jenengmu sapa jenengmu? Piye? Jenengmu sapa? Nek kowe durung tau ngerti jenengmu. Aku nek momro. Ora patek dong. Anakku kaya kamu. Tapi toh anakku kuwi biyen dek cilik umur tahun ilang. Oh, ayo kae mau. Tak jaluk Kang, kae mau aku tak ora perang ora apa-apa nak jaluk anakku. Ayo karang laku kecilek ngoni kok ya wis tak gedhekke ya ditebus. Nyonya-nyotane duit ananane mengake. Yo. Reng-reng-reng apa? Kowe tak dol. Payu pira? Payu selawe. Selawe iki 2,5 juta dengkulmu. Selawe kilo. Nyoko sing 15 aku sing 10. Yo, nek ngono sing 800 tak sak. Kowe dene. Kowe iki ngaku anak. Etaku anakku gelem mo, kowe njaluk apa dine. Ya tak baleke gelo anakmu gelo. Jenenge kuwi nyama. Hah? Jenenge kuwi nyama. Kereng. Oh, kuwi nyanyi anakmu kereng. Anakmu. Aku haluk wit. Nyonya sak anane mengame karo anakku. Yo bali yo. Nang, nang. Yo. Minyang iki aku yo. Endong yo. Ang bocah nangkal ya jaluk gendong bare. Is. Pak. Dun. Arep pipis. Oh ya. Mbok pipis ning gendongan ora apa-apa kali. Pipi-pipi dintenge ngene. Atoki. Iki nang ana iki. Waduh. Wis wong tuwa iki.
kagungan duit mengon ndelok wong tuwa. Tak aturke Gustiku kowe Pak. Mau le ngucap rada keladu tanpa tak gunakake pikirku. Lah wong genah Pak Cilik Janaka kuwi rabi. Engkono gedhe senjata cakra iki ya tembung bakal dienggo gawe istana rabine Mak Cilik. Nah aku kok sagu goleke senjata cakra dung kala wisane. Waduh, tekad-tekadan upane gelut karo sak keluarga ora apa-apa. Aku mesake karo adikku Isobrata ing nganti iso kelakon palakrama. Ning siji mutiara iku mau nek pikirku njuguk nganggo dasar warih. Kuwi nek jeneng warih kuwi banyu. Banyu kuwi sing wasane ora yang Baruna ora kelakon. Ning dudu Baruna ora salah. Nek ngono becik aku tak nyemplung samudra. Tak temenane kaki Baruna. Narkasma Raden Antaseman manjing trengi samudra loyo. Amanggi kenging Sang Hyang Baruna. Kalamun dinuska katep yen ketinggalan nglangut ing ngatasi samudra loyo.